agora, voltou. Ô, cara, condena. Levou. Não. Oh, anak kontainer mesti kon mandi. Dan lagi dingin untuk Mas. Sambil mam tak matur suwun enak Mas Widi. Kene yang private iki hino private iki pinter iki Mas cacahe kanca penak nek iki cacahe kanca penak jenenge iki iku niki kanca penak kanca penak iki kancane penak ana penang temennya Angel mama ya mama gepeng iya gepeng sih. Sudah harap kenal. Oh, enyon. Eh iya. Enyon.